pangapunten ingkang tanpa pepindhan kanca bapa miwah ibu. Namung hangaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Santi, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Kunjuk dumateng para pepunden, para sesepuh ati sepuh ingkang pono ing pamawas, ugi ingkang lebda ing pitutur, ingkang tansah sinudarsana. Datan supe konjuk slira dalem para pepunden, bapa lurah kinarya Songsong Agung wonten ing Desa Sampang. Miwah sakjonjang prangkatipun ingkang samangke kula dherekaken pranatan-pranatan ingkang sampun lumampah wanci menika. Mugi konjuk dumateng Ibu Haja Bapak Haji Rama Kiai, Ibu Nyai ingkang boten kula wiji-wiji, ingkang tansah sinaket dhateng kitab suci Wahyuning Ilahi, ingkang tansah kula saranti pangandika Haji kinarya jimat gesang kula wonten ing Alaba Padang puniki kanthi lantaran agami. Kula sakonco saking New Arista Musik ingkang pidalem saking Desa Gandul Mandiraja utawi Gelempang ingkang dipun pandhegani kalian Mas Roko Miung ingkang wanci menika ingkang sampun sumadya makarya ingkang samangke badhe ngaturaken repen utawi lelagon-lelagon campursari. Namung nyuwun pangapunten bilih sowan kula menika nyaruwe pangandika nderek gegempil kamardikan namung ingkang samangke kinarya kendali rerepen utawi kendali wekdal ingkang samangke kula sakanca makarti makarya kanthi campur sari ringkes New Arista. Ugi nyuwun pangapunten konjuk dumateng bapa ingkang amenggati nunggih panjenenganipun Bapa Rasimun ingkang wanci menika sampun netepi darmaning asepuh Amiwaha Suta ndhaupaken ingkang putra-putri nunggih kusumaning Ayu Novi dhaup ijab kanthi sah mungguing agama sah tumraping negara lumantaripun Bapa Pengulu sarengan kalian Bagus Adel. Kula tansah memuji mugi kemawon atmaja pinanganten sarimbit kaparinga bagya mulya ingkang tanpa pamilepas kapengkok ing bebaya sumikira dhateng oyot mimang rahayu rahayu nir saking Sambikala. Bapa miwah Ibu, kula namung ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kanthi wilujeng kanthi kalis ing Sambikala. Sowan kula menika boten piyambakan wonten sak tunggaling waranggana utawi penyanyi kalian para kanca penayaganipun menika sampun sumadya makarya. Namung ingkang samangke kula badhe ngaturaken repen kinarya panglipur atmaja pinanganten ugi panglipur para tamu kakungsa putri ingkang minulya. Sowan kula sarengan kalian para kanca lumantaripun New Arista campur sari. Satu
Arya Pam